naik. Oh enggak. Dikasih yang sudah terprogram dulu ya bunda-bundaku. Loh, kok balik? Oh mau naik. Kang tak anti-anti
bentar. Aku tadi penasaran sama yang ini. Lah bareng ono kendangan Makdes ngono atik bokonge atik dikuwenekno barang Mas. Baleni jek Mas. Ngose. Among pamujiku muga-muga ora ana rupet. Ora baleni. Dek mau gak ngene, Bu. Dek mau iku tangane ngene barang. Ngono kok, tanganmu ayo moh. Ora oleh medun nek ora dipraktekno koyo dek mau. Among pamujiku muga-muga ora ana ora ngono iki anake sapa leh? Anake sapa kowe kok pinter? Anak wong. Ya suwe anake wong, mosok anake sapa? Anake sapa nang? Alah, mau isi. Loh. Kok izin barang ini nyapa wong katokan kok izin nih lho. Anake siapa? Anak wong. Ya. Sing ini Bayu Den iku Den. Bayu. Iki tenan? Iya. Bayu, putrane sinten nang? Mama Indah. Iya. Mama Indah mana? Iya. Bayi ku sinden loh Den. Alhamdulillah ya Mah ya, duwe anak sing pinter joget, ngene til. Cita-citanya besok kalau besar mau jadi apa? Penyanyi sama penari. Bener, penyanyi sama penari Bu ya, didukung terus ya. Ayo ada tembel-tembelan.